Jelas nada untuk Anda semuanya. Iya. Ana rawan ayu mripat bunder karo plerak-plero tak takoni mesem boyo bareng kenal jenenge ana prawan ayu mripat bunder karo plerak-plero tak takoni mesem boyo bareng kenal jenenge Palupi. Aku
matur. Tes Raja Wali Jos Jis asik jelas nada untuk anda semuanya. Spesial bagi keluarga besar Boyolali tersenyum juragan bakso. Tak simpen ono kamarku hati sulit seliramu tak simpen ono hatiku liya wektu nyatane simpen ono kamarku hati sulit seliramu asing pen ono hatiku
bersama dengan You and Me. Ojo turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking pokor kahancanane isine to ngoto tolak sandang kalahawan yaiku pakaian nipun wong molek sabarna rimo sekut meko patut nyoto jati koprak ati dimas lestari yo tandi lopi sansare Diajak tutik garwanipun ingsun wong ayu. Dalem Kang Mas Bung
sauntara anggonku ninggalke sliramu aku ngupadi widang kencana mas wong ayu pirang-pirang dina gantalan minggu nanti gantalan sasi ning ora entuk gawe wong ayu widange mrucut wong ayu diajeng tuti tresnaku marang sliramu ki lair tulusing batin bebasan nganti kaya wong kedanan marang sliramu wong ayu pokoke ratuti aku ora tenan wong ayu sliramu ki tak umpamane kembang wong ayu aku dadi kembang pun kakang bakal dadi kumbange wong ayu umpama aku dadi kompor aku kan dadi jarate nangkring terus wong ayu iya mula sliramu ki ngersake apa bakal tak pinangkani waton ora kudu ning lintang kawan rembulan wong ayu manut ya wong ayu aku manut wong kok ayune kaya ngene gemoy yen disawang jan nyenengke rambutmu lho wong ayu rambutku piye cemeng kenaduk wilis alismu nanggal sepisan mesti bar bayaran bangkeamu wong ayu nak wondas hasil sapa daserik yen basangut membo pato nyoto canmiko praati nimas lestariyo tanli sinden sing tengah kuwi coba giling terus nyapupung tanggapan kok ya nano nano ya no nano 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 ya dong matur sembah nuwun
kadang campur sari jelas nada. Ayo. Mas Gianto jelas nada. Pasukan jelas nada. Mas Pur. Iki diwiwiti saka lulu. Maju, salahmu anggon pinggir dhewe. Penyanyi ki nang tengah nek ra gelem maju dhewe kok. Iya iya. Ayo maju jalan menuju ke tempatnya Mas Gianto. Mas Gianto. Ke juragane bakso. Oh, siap-siap, Bos. Yo. Nano. Mugianto bergawe. Ayo. Dudu Pak Pur iki Pak Gianto. Pak Gianto. Oh alah bocah. Sing perawan sik kene sing perawan. Cilikane lahir ning kene kok bedane Pak Pur karo Pak Gianto ora ngerti. Salaman. Heh. Cilikane sing ngomong Mas Gianto kok. Pak Jaluk. Salaman. Pak Jaluk Pitra ngono. Ora ngono. Oh lan wong kene sing ngedusi pas cilik piye. Isin coy, aku tak mulai lah. Hati-hati. Ayo dintekke. Ya wis. Lulu itu. Enggak. Nano Ini apa? nano.
Mugianto berkah lanjut Pak Dek. Ini lah kok aku tadi kisinan ya. Kamu maksudnya aku salting ya? harap ngomong heeh. Kamu salting ya? Aku kok entoke 50 sampean Gak apa-apa. 5.000 Ya kan kamu perawan sendiri. Oh iya, ya kan? yang lainnya janda. Hah? Mugianto berkah Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada kepareng katur pinangka atur pambuka lumantar lelagon setya tuhu. Mister
mriku. Monggo mriki lho Eh. jumeneng mriki lho. Penyanyi kan mriku. Edan ya. Karanganyar bergoyang pasir. Nyawa manis desaku saya bisa nulungi atiku rina wengi ra bisa turu wong kelingan esan goyoku Jelas nada. tresno iki Iya kok. Iya kok. Pak De bablaske napa niki Pak De? Tembang kangen. Tembang kangen Sing nyanyi diaturke. Lulu nggih. Sing nyanyi Lulu. Maju Lulu. Ayo ya ampun. Ayo Lu. Pemujiku muga bisa urip sak lawase. Maning oyo. Angin Lulu maju kene ta. Ayo. Jelas nada lo iki. Sampai
Bogel. Ayo dong. Woi. Goyang deh lulu Bogel hamil. Aku saiki salut karo kowe lho. Kenapa?
Dandanamu sayu. Wis. Suaramu ya sapek lagu yo. Monggo Pak Adi Kumi. Terima kasih banyak. Kuwi nek cara lulu omsete penjualane Pak Kumis ki Melesat. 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 Tenan. Angger bareng nyawari saya Makin tenang. tambah melesat ya Mulane Allah. dono kuwi ralukane bakal kebal kok. Estu. Yo, berarti kok maneh no? Yo. Yuk, terus ke. Ngendi? Catatan sajroninganku
Pak Kumis. Pak Kumis gimana infonya Pak Kumis? Oh tenang, oh masih lagi. Lah basken apa Pak Kumis? Lagunya apa nih? Lagunya no? Oh lagunya terserah. Bablasken apa meleh sing kira sesideman kersa aku. Matuk toh, budangku nggih matuk toh. Matuk. Kamu sini aja Mas. Piyayi Karanganyar iki piyayi budaya. Kok gak seneng terlena. Terus apa kayak mau pasrah. Pasrah. Tenan, lagu-lagu sayang apa kata jati lho. Jangan salah. Karanganyar iki piyayi budaya kok senengane gamelan. Gamelan terus ya berarti ya. Entah ngebut-but. Iya iya. Catatan saja. Sosik depan deh. Ayo Mas Rido. Asik. Oke nanti lagu mayang aku saking Boyolali. Luwe penting paten ono ibang pepisahan nyona sulestyo are wangi sakudono marang kula warna karpolan putra nek joget iki dipaske kan lho. Asikin aja bro. Kowe kene joget kaya Mas Rido iki lho. Oh iya. Lepase kendang ngono kuwi. Iya, Jogetmu pales. aku wis fokus sama Pak Ade Kemis kok. Ya, Mas Pak Rido Ade ya? Kemis kok ya. Wong joget kok Mas Rido gimana jogetnya Mas Rido? Enak. Jelas nada iki campur sari. Seneng apa sugih kowe. Ya lho. Nangkap jelas nada nang wong sugih apa iso? Orang kaya. Lemah ombo Dik. Ayo. Yo. Nano. Apa jet aku? Ya kowe to? Masa? Masa ya aku meneh. Masa sih perasaan aku bar mangap Cah wedoke njaluk menang terus kok. Urip ana kutang kowe tak tukoke omah apa-apa bae adyan sesidem mesti tak tukoke. Matur sembah nuwun Pak Adeku. Ya Allah, nanti ditunggu lagi. Jelas nada. Ayo Mas Ri. Duet karo Lulu.